Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma'badah. Kang kula hormati para alim, para ulama, kang kula hormati jamaah ngolah pikir malam Rebu. Alhamdulillah kita tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi rutinan ingkang insyaallah dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah ingkang hormati, kita nerusaken ngaji minggu kepengker menika nerangaken bab sufi. Sufi niku sing kita kenal nggih punika mboten tek seneng donya, mboten tek seneng kumpul kalih tiyang. Tapi nggih enten sing kudune kumpul karo wong. Soale nggih butuhne nyambut gawe, butuhne sesrawungan ngoten niku. Pun kira terusaken bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannifu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa auha Allahu ila Musa alaihi salam. Lan paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Ngeten wahyune Gusti Allah teng Nabi Musa. Ya ibna Imrona, he anak lanange Imron, kun ana sapa sira iku yabdonan wong kang melek, wong kang tangi, bartadda lan miliya sapa sira linapsika krono awak ira miliya ikhwanan ing pira-pira sedulur. Terus wahyu teng Nabi Musa kita menika maksudnya Nabi Musa niki terus awake dhewe ken elok-elok. Awake dhewe niki ken milih konco, ken milih sedulur, boten angsal ngawut angsale milih. Soale nopo kita kok ken milih sedulur? Fakullu khodanin mongko utawi saben-saben kekasih niku nggih sedulur niku wau. Wasohibin lan konco iku layu waziruka ora nulungi sapa qadhanin lan sokib ing sira ora nulungi ngala masarrati ing ngatasé dadekaken bungah ingsun. Sebabe mboten sedaya kanca, mboten sedaya ingkang kita kenal menika saged bungahaken dhateng Gusti Allah. Intinipun kanca menika boten saged sedaya ndadosaken Allah seneng kalih kita. Gara-gara Allah sampun seneng kalih kita, kancane boten senengi kalih Gusti Allah. Berarti niku boten bangkitkan seneng kita dhateng Gusti Allah. Boten dadosaken bungahe Gusti Allah. Dados boten ngawur angsale pados kanca. Fahuwa mongko utawi kekasih lan kanca iku ngaduwun dadi satru. Dadekne Gusti Allah pegel karo awake dhewe gara-gara kekancan kalih tiyang ingkang boten bangkitaken takarub kalih Gusti Allah. Niku
Makanya kita kedah pilih-pilih milih konco. Ya Musa, he Musa, malaka walidari zalimin. Apa kedue sira walidari zalimi lan kedue omahe wong kang padha zalim. Terus tiyang zalim menika kagem kita boten kanggo. Niki sufi niki. Kagem kita boten butuh kali tiyang zalim. Ngoten niku. Terus ngatos. Niki menginjak kelas tinggi soalnya. Kelas dhuwur niku tentang tiang sufi. Jadi perbuatane tiang dolim menika mboten cocok kalih perbuatane tiang mukmin. Lah tiang dolim menika dados musuhe Gusti Allah. Falaisat laka bidarin, boten enten perbuatane menungso menika kagem kita menungso ingkang dolim. Mongko teko iku ahrid nganha, ahrid mongko metuwa sapa sira, ngetokno sapa sira nganha saking dar, dan iku perbuatane tiang dolim, ngetokno hammaka ing cita-cita sira, wa farik halan misaono sapa sira ing dar bil qalbika kelawan ati sira. Kita dipun utus misai kalian tiang-tiang dolim. Tiang dolim niku sinten? Nggih tiang-tiang ingkang nganiaya kalih sesama manusia. Nganiaya kalih Gusti Allah. Nganiaya kalih Rasul, boten manut kalih Gusti Allah niku termasuk dolim. Boten manut kalih Rasulillah niku nggih termasuk dolim. Nggih dolim teng awake dhewe niku kedah dipun doi. Kita kedah misah ati kita dateng tiang-tiang ingkang ngaten menika dipun pisah. Soale falaisat ad-daru illa li'amilin ngamila fiha al khaira. Wong-wong sing ngono kuwi mang boten cocok untuk kita. Wong awake dhewe iki mestine ngamal-ngamal ingkang bagus. Ngoten. Ngamal-ngamal ingkang bagus, mboten ngamal tiang dolim. Panikmat ad-daru iya ya Musa. Menika sak bagus-baguse nikmat inggih punika perbuatane tiang mukmin, boten tiang dolim. Ya Musa, he Musa, inni mursidun lidzalimi. Ini ing setune ingsun Allah iku mursidun wong kang nginjen-nginjen, wong kang niti-niti lidzalimi maring wong kang dolim. Hatta aqadha sehingga nyiksa sapa ingsun minhu saking dolim. Liman maring wong utawa liman krana wong dolamahu kang ngalaya sapa man ing sapa dolim ing eman. Jadi Allah niku nginjen nyiksa kalian tiang dolim. Hatta akhoda minhu liman dolamahu. Masalahe napa? Ngoten, sehingga nyiksa sapa ingsun minhu saking dolim liman krana wong gara-gara wong dolim ngumpuli wong sing ra dolim malih dadi dolim. Niku Allah pegel banget. Disiksa kalian Gusti Allah. Wong wis apik-apik dikumpuli. Dadine malih dolim. Iku sing disiksa kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam nggih dolim niku, macam-macam. Macam-macam sangat dolim niku. Saniki tambah wadah sangat tambahan bagi orang-orang sufi.
Napa niku wau pemimpin-pemimpin niku dolim. Soale nggih ngaten menika ngopeni rakyate mboten pas. Kathah korupsi. Asale golek duit pokoknya wis mboten pas bagi orang sufi. Mangkane ulama riyen niku mboten seneng kali pemerintah niku. Tiang-tiang ingkang ngalim-ngalim niku jarang ingkang seneng. Dibantu mawon nggih mboten purun. Dibantu duit kok pemerintah niku lho mboten kersa. Yang niku lek jagi kesufiannya. Mboten kersa. Soale ngertos oleh duit kuwi kok ngendi? Niku mboten kersa tadi. Pilih wis ngene wae. Duit pondok yo tak bangun. Ra duit yo sik ngenteni. Gentingane Gusti Allah dhisik. Kan ngoten. Sumbang pemerintah ngoten jarang sing kersa. Ya Musa hi Musa. Idza ra'aita ing dalem nalikane weruh sapa sira alghina ing kesugihan. Apa iso awake dhewe ngeten iki? Mukbilan ingkang madhep fakul mongko ngucap sira dan pun iku dosa. Mboten purun kali bondo-bondo niku tiyang sufi lho niki. Tiyang sufi lah awake dhewe ya adoh. Hai ata ngoten niku adoh banget. Lek ro wong sugih kon muni dosa iki ning atine mawon. Wah, dosa niku. Mbok ning bondo niku lho mboten kersa wong sufi. Wong sufi niku awake dhewe wis mboten gambarne. Sampun mumpukne nggih niku wau niate dipun tata. Lek enek wong sugih, lek awakmu ro wong sugih, madhep ning awakmu mongko awakmu kudu muni dan pun iku dosa. Ngujilat ngukubatuhu dang disiksa. Dang disiksa ngoten niku cirose tiyang sufi. Tiyang sufi. Ngujilat ngukubatuhu. Cepet oleh nyiksa. La wa idza ra'aita lan ing dalem tatkalane weruh sapa sira al fakira ing wong fakir mukbilan ingkang madhep fakul mongko ngucap sapa sira ngucap marhaban ing marhaban. Oh bejo banget lek wong barat ngoten niku. Bejo banget. Kan ngucap marhaban, lek wong sugih kan ngucap dan pun. Apa? Bisinga risolihina kelawan tetengere wong kang padha soleh-soleh ya Musa. Ngoten niku hi Musa. Latangsa aja lali sapa sira dikri ing dikir ing ingsun. Panginda nisyanihi mongko nalika lali ing dikir. Tak suruh dadi akeh apa addunubu pira-pira dosa. Aja lali karo aku, karo Gusti Allah ngoten. Aja lali karo aku. Soale wong lali karo aku kuwi akeh dosane. Jelas niku, jelas. Tiang-tiang ingkang ngawut-ngawut niku nggih, memangnya mboten eling kalih Gusti Allah. Tiang ingkang ngawut. Wis dadekne apa nggih, ngawut. Nggak beres dadekne Menteri Agama yo ngawut. Dadekne kasih haji yo ngawut. Apa maneh liyane? Apa maneh liyane? Ngawut. Makane kan ngucap dan pun niku wau. Lek tetek wong melarat kan ngucap marhaban. Bejo banget. Ngitunge sedelut benjing. Ndang mlebu swarga datine. Awake dhewe. Nggih. Ndang mlebu swarga tiyane ku lek duwite titik ndang mlebu swarga. Soale lek ngitung mik sedelut. Lek wong duwite akeh suwi lek ngitung sik ditakoni dhuwitmu olehmu kok ngendi? Kok gawe apa? Iki dan lain sebagainya. Ora ndang mlebu swarga. Malah keri dhewe lek ngitung. Iku lek tiyang sugih.
Wala tajma lan aja ngumpulaken sapa sira almala ing bondo. Fa inna jam'ahu mongko setuwune ngumpulaken bondo iku yukasi ngatosaken apa ngumpulaken bondo ngatosaken alqalba ing ati. Ngoten niku. Nggih. Asale ngomongi Gusti Allah teng Nabi Musa. Nggih monggo, ngumpulne dhuwit oleh, bangun gedung tinggi oleh. Mboten napa-napa. Mobile apik ya oleh. Tapi ati jenengan kudu tetap sufi. Aja kantil teng ngriku. Lek ngasih kantil ning donya, atine awake dhewe dadi atos. Wis aku bangun omah apik, tak nggih nekakne majelis nggih. Nekakne lare-lare yatim damel ngopeni lare yatim. Ora kudu hari sura lho ngopeni hari yatim niku. Mulai sura wis biasa gitu, biasa ora kudu sura duwe rezeki cah yatim diundang 10 40 ning omah dibelehne pitik apa ngoten niku ora kudu sura. Lek sura wis biasa, sing mboten sura kan jarang-jarang. Wah pokoke sura iki mesti yatiman nih ning dinding kon yatiman pun to mboten sura mboten napa-napa. Monggo sing duwe rezeki ngumpul cah yatim 10 40 dibelehne pitik mulai disangoni ngoten lho. Ora kudu sura ngene sik cah cilik diuyak-uyak rambute ra mesak-mesakne. Nggih to? Diuyak rambute. Isine amplop piro 5.000 atau 10.000. Diuyak rambute. Napa mboten asal nggih angsal. Mare nek kitab sapa-sapa sing nguyak rambute bocah yatim ngono lho mare nek kitab. Tapi ditari dhisik wayahe. Nduk sampean gelem apa ora tak unggahne neng panggung. Ibuke purun apa? Mboten. Ya sing purun-purun mawon ingkang dipun unggahne teng panggung. Aja sing isin berarti unggahne malah ngelongso. Lah malah gawe larane atine cah yatim. Ngoten. Dados sinten sing purun munggah monggo. Lare-lare, ibuke sing purun munggah monggo. Sing boten purun nggih boten sate peksa. Soale isin kan enten lari niku ingkang sampun perasaan. Terus saya kelingan bapake malah nyiksa. Bapake ninggal malah nyiksa. Jadi dipun tari. Wong tuane dipun tari, yogane nggih dipun tari, mboten dipeksa kudu munggah ning panggung. Enten lho ibuke lari niku ingkang boten nggih. Lek anu dipeksa harus naik. Lek randang munggah, ora randang lekas-lekas sing lho. Nggih. Kan ngono kan nglarani atine bocah yatim to ngoten. Ngoten. Dados monggo munggahne cah yatim monggo, ibuke dipun tari, nggih. Sing cah yatime nggih dipun tari. Ngoten carane. Mumpun kudu munggah. Pun. Ya Musa, he Musa, kul ngucapo sira lidzalimina maring pira-pira wong kang padha zalim. Layat kuruni kang ora eling sapa zalim ing ingsun. Fa innahum mongko setune zalim iku idza dakaruni ing dalem nalikane eling sapa zalim ing ingsun akurkum mongko eling sapa ingsun ing zalim oleh eling bilaknati kelawan laknat. Tiyang niku zalim yo kon eling teng Gusti Allah mangga. Lek wong dolim sing eling nang Gusti Allah, berarti Allah nyawanya nyawang dolim. Ngoten. Genten didolimi, ndak seneng Gusti Allah. Dilaknat kali Gusti Allah malah. Nggih diwasi, tapi nguwasi laknat. Yang niku lek dolim. Angel. Magang tiang sufi niki. Kalem-kalem belajar wis. Sufine ganti full ngono kan bangsane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bangsane ngoten niku mawon. Ngoten niku mawon. Awake dhewe wis biasa.
Pun kul lidzalimina layat kuruni fa innahum idza dzakaruni adzkurkum bil mati. Elinge Gusti Allah eling lah nah lek wong zalim tetep nggih tetep zikir ya zalim. Lah niku Allah mboten demen. Dicampur-campur. Li anni krana setune ingsun iku ala itu sumpah sapa ingsun ngala nafsi ing ngatasé zat ingsun an adkura ing yen to eling sapa ingsun man ing wong dakaroni kang eling sapa man ing ingsun soalnya kadung sumpah aku kadung sumpah lek enek wong eling ning aku ya arep eling kadung sumpah ngoten Allah niku. Tapi lek sing eling niku tiyang dolim, Allah eling ya kanthi dolim. Kanthi nggawa laknat. Terus mpun dicampur-campur nggih. Mpun dicampur-campur. Yo panggah dolime, yo panggah eling niku Allah yo tetep mandang. Tapi mandange mandang laknat, boten mandang Rahman Rahim, boten mandang welas asih. Ngoten niku Gusti Allah niku. Terserah Gusti Allah soalnya. Terserah Gusti Allah. Saumpama Allah mboten sumpah niku wae men ndak diwasi blas wong sing pikir lek dolim niku. Soalnya kadung sumpah sapa-sapa sing eling ambek aku, yo arep aku eling. Tapi lek elinge wong dolim, elingku kanthi eling lah. Nah, pun. Wau kalan bos paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila ba'di ambiyaihi maring setengah piro-piro nabine Allah ngalaimus salam kul ngucapo sira li qaumika maring kaum sira la tadkhulu aja mlebu sapa sira kabeh madakhila a'dai ing piro-piro panggonan mlebune piro-piro musuh ingsun. Wala talbisu lan ojo nganggo sapa sira kabeh malah bisa adai ing pira-pira pakaiane pira-pira satru ingsun. Wala tarkabulan ojo nunggang napa niku lan ojo nunggang sira kabeh maroki ba'dai ing pira-pira tumpakane pira-pira musuh ingsun. Ngono saged awake dhewe. Kan mboten saged. Si tumpai awake dhewe iki lho ya gayane Cina. Lambine kaine, panganane teman awake dhewe sosok nggih ngoten. Kan mboten saged niku sufi. Makane tiyang sufi-sufi niku mboten tek butuh anu wis syukur gumbrak-gambrek. Intine teng mriki kita mboten angsal zalim. Zalim ning awake dhewe, zalim ning Gusti Allah, zalim ning dulur-dulure. Wala tataimu lan aja mangan sapa sira kabeh matongi ma'adai ing pira-pira panggonane pira-pira panganane nggih, panganane pira-pira satru ingsun. Abot. Wabe ndak oleh awake dhewe ngono. Yang sufi kan ngoten niku. Fatakunu mongko ana sapa sira kabeh ana iku adai dadi pira-pira satru ingsun. Malih apa dia disatroni kali Gusti Allah malian gara-gara melakukan apa-apa yang dilakukan kali tiang-tiang dolim. Ngoten. Golek sing halal iki angel lho nggih. Golek sing halal niku wae. Kamahum a'dai kaya oleh utawi ada iku a'dai dadi musuh ingsun. Ngoten niku. Jadi kita paling boten ngedah lah kita kali tiang-tiang dolim-dolim niku ngedah. Boten cowok cedek nemen ritek. Timbang mempengaruhi awake dhewe terus engko awake dhewe malah diparingi apa-apa, paringi apa sing tiang dolim niku. Ngoten. Secara halal ya mboten napa-napa awake dhewe, tapi kok wong ngene iki lho. Wong sing maring awake dhewe niku lho dolim.
Mari lek golek ora roh teko ngendi lek kok ngendi lek dolim kok dolimi wong liya apa piye. Lah lek nyatuke awake dhewe ngumpuli wong-wong ngono kuwi ya malah dadi musuhe Gusti Allah. Wong dolim niku musuhe Gusti Allah. Terus awake dhewe ngumpuli katut mangan hasile kok wong dolim. Wis pokoke ngono-ngono kuwi. Angel, urip sakniki angel. Ya jarang-jarang sing kuat nglakon nek tiyang biyen tasik kathah. Yai itu tasik kathah yai. Sing pondoke blas ndak gelem dibantu pemerintah niku kathah. Malah ngerti pemerintah asale king pundi. Wonten. Kathah wonten. Kae disambi Pak Poko. Kopine dintekne. Kula sing damel niku. Pun Wa'au kalan paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salam pun ana sira bi kelawan ingsun iku mustaknisan wong kang seneng wa min siwaya lan saking liyane ingsun iku mustauqisan wong kang gresah. Perintah Gusti Allah, wahyu Gusti Allah teng Nabi Dawud niku mustaknisan. Lek kalih Gusti Allah niku kan seneng. Kan seneng wis to ambek aku. Aman ngoten Gusti Allah. Pokoke seneng ambek aku aman dawuh Gusti Allah ngoten. Wa min siwa mustauqisan ambek liyane aku wis to awakmu bakal susah. Dawuh Gusti Allah. Pokoke wis awakmu seneng ambek aku yo seneng. Awakmu seneng ambek liyane aku, endinge mengke susah endinge. Wis to sik awal-awal kaya-kaya sik awal-awal. Endinge biasane susah. Wis didhawuhne niki. Pun bi mustaknisan wa min siwaya mustauqisan. Seneng ambi aku. Seneng karo liyane aku. Bakale endinge susah. Sak liyane aku. Seneng ambek aku endinge penak. Ya Dawud, Dawud. Kul ngucapo sira lisidikina maring sidikin pira-pira wong kang padha temen min ngibati saking pira-pira kawula ingsun. Bi kelawan ingsun fal yahroku mongko becik padha bunga-bunga sapa ngibat. Wabi dikri lan kelawan dikir ingsun fal yunaimu mongko padha enak-enakan sapa ngibat. Omong ning kaummu sing padha sidik sing ra zalim sing ra zalim wis to seneng-seneng ngoten seneng-seneng karo aku rasa susah elingo karo aku mesti arep kepenak ngoten niku dawuh teng Nabi Dawud. Ya Dawud Dawud habibni ila ibadi dedemeno sira ing ingsun ila ibadi maring pira-pira kawula ingsun omong ana gawe demen ning kawulamu ambek aku. Kala matur sapa Dawud, ya Rabbi, duh pangeran kula. Kaifa? Kalih kaya apa? Kados pundi? Uhabbibuka. Demenaken kula ing panjenengan. Ilahi maring ibad. Terus pundi carane? Supados kula saged demenaken ngibad dateng panjenengan. Kala ngendika sapa Allah bikruhum alai ya iku elinge ngibad alai ing pira-pira nikmat ingsun wis pokoke kon eling ambek nikmat sing tak ngene dawuh Allah carane nek ngoten niku tok carane ngoten niku tok elingo karo nikmat sing wis tak paringne. Carane ngoten niku.
supaya Allah niku tetap senang kepada kita, carane selalu ingat nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken dateng kita. Ya Dawuduhe Dawud, man radda ilayya ghariban kata betuhu jahbazan, man utawi sapane wong iku radda lamun nolak sapa man ilayya maring ingsun hariban kalih mlayu kata betuhu mongko nulis sapa ingsun ing man jahbazan ing mboten nolak niki. Glentu atar kula maknane jabatan ing suwarga kok nolak. Man sapa-sapane wong roda kang bali. Roda kang bali sapa man ilayya maring ingsun oleh bali hariban kalih mlayu. Kata betuhu mongko nulis sapa ingsun ing man nulis jabatan ing suwarga kang gedhe. Pokoke angsale bali dhateng Gusti Allah niku tenanan mlayu niku. Trengginas angsalipun ngibadah mongko ning Allah arep ditulis wong kono mang ning swarga. Golekane awake dhewe namung niku, pokoke trengginas asale ngibadah hasile ngoten niku. Ya Dawuduhe Dawud, idza ra'aita ing dalem nalikane weruh sapa sira limaring ingsun taliban ing wong kang goleki fakun mongko ana sapa sira limaring ingsun iku khodiman wong kang ngladeni. Khidmah ya Dawuduhe Dawud, lapas al ojo takon sapa sira ngani saking ingsun ngaliman ing wong alim kot askarothu kang temen-temen mendemaken ing alim apa ad-dunya donya. Dadi ndak sah moro neng gone wong alim yang mana wong alim kono mang seneng donya. Sebabnya nopo fa ya sudaka mongko nyegah sapa ngalim ing sira nyegah ngan sabili saking dalan ingsun. Tapi nggih wonten sing wong alim sugih tapi alasannya nggih bener daripada duit-duit kuwi digawe wong sirang genah-genah yang otak lumpuh ngoten. Lha iki lek rezeki ki engko paune aku usaha terus kalah karo wong sing ra genah-genah kan yo ndak pas. Jadi wis aku wae sing ngumpulne duit. Lek gunane mesti bener. Jadi uang kalau di tangan orang soleh, ya tetap pas asale gunakan. Bondo di tangan orang yang salah, ya pangkat salah asale gunakan. Oke ritek, lek di tangan orang-orang soleh, nggih boten napa-napa. Lek kan ngoten bahaya awake dhewe ndak oleh sowan ning gone wong alim sing seneng karo donya. Ya saiki kabeh wong alim seneng donya. Ya kan abot ngeten iki. Saiki kabeh wong alim niku nggih apik-apik, omahe apik, bojone papat. Mobile apik. Ngoten niku.
jere iso nyegah ning dalane Gusti Allah lek sowan-sowan Ronaldo. Ulai kau tae mengkono-mengkono alim iku kuta utoriki, pira-pira wong kang begal dalan ngalangi badi ing atase pira-pira kawula ingsun. Wah kereng niki asale ngelok. Wong alim sing seneng karo bondo donya, jere begali kawulane Gusti Allah gara-gara padha melok ngriku. Begale ngoten. Begal wong sing arep ning dalane Gusti Allah jarine Gusti Allah niki. Asale dawuh teng Nabi Dawud. Abot nggih. Abot. Jenengan marah wong alim ora ndek dhuwit malah ora disowani. Kan ngoten. Arep njaluk donga ning nggone wong alim yai rasuke sampean mesti mboten. Wong awake dhewe uripe sora tak sowani. Kan malah ngoten pikirane awake dhewe. Kudune malah mboten. Nek wong alim hidup sederhana niku durung mesti lek wonge ra duwe bondo. Alasane wong ra duwe bondo soalnya nggih niku wau. Bondo niku iso ngelingli aku ambek Gusti Allah. Pikirane wong alim kan ngoten. Sing wong alim sing mboten biar-biaran kados sing biaran. Lah ora awake dhewe kan kok kae. Tak sowane ae dongane mandi kare nyatane suke. Lah sing niku wau rumene lek durung mandi lho. Sing mboten gadah mobil mboten anu niku. Sing mboten sugih yo mandi. Tapi alasane beliau sing ngoten niku bondo niku iso ndadekne ngaling-alingnya aku karo Gusti Allah. Kan ngoten wau, nggih. Dadi kok mau ndonga ya jane ya makbul. Tapi awake dhewe sing ngoten niku. Udah ngomong tok kae. Sowan malah ora gelem. Kan iku salah. Pun ya Dawud ikmal nglakonono sira bi amalil abrori kelawan ngamale pira-pira wong kang bagus-bagus. Patabasam lan mesemo sapa sira fi wajhil fujari ing dalem ngarepe pira-pira wong kang lacut. Encepi wae ya. Sing wong lacut niku kan ngencepi. Wong lacut. Encepi ae. Wa khalif lan nyampurono sapa sira auliyai ing pira-pira kekasih ingsun. Muha latotan kelawan nyampuri temenan. Nggih monggo. Campurono karo kekasih Gusti Allah dengan bersungguh-sungguh. Aja mik hao. Wa khalif lan nulayanono sapa sira adai ing pira-pira musuh ingsun. Mukhalafatan kelawan nulayani temenan wis dono wae. Kon ngedoi. Wong dolim niku musuh Gusti Allah yang dolim. Ya Dawud pun ana sapa sira lil yatimi maring bocah yatim. Kal abi Syafiki, kal abi kaya bapak Asyafiki kang welas. Lek karo bocah yatim kaya dadi yo bapake. Dadi nggih sabar nggih, ngoten niku. Terus lek kalih bocah yatim kal abi Asyafiki kaya bapak sing welas ning anake dhewe. Azid mongko nambahi sapa ingsun firizkika ing dalem rezeki sira. Nek awakmu wis welas karo bocah yatim, asih karo bocah yatim, mongko tak tambahi rezekimu. Wa aku kalan ngapura sapa ingsun ing sira mindam dika saking dosa sira. Tapi ngoten niku wau. Mumpun sampai nglarani atine bocah yatim gara-gara kon munggah neng panggung kudu ditari.
kudu ditarik gelem apa ora, mboke gelem apa ora. Ngoten niku. Ya Dawud we Dawud Qaddi torfaka. Iki ya abot neh. Qaddi ngremno sapa sira torfaka ing peningal sira. Aja kon merem ngene mboten. Mripate kudu digawe sing manfaat-manfaat. Aja digawe sing ora manfaat. Enek maksiat mak celiram simpangan, sing sepisan ndak apa-apa. Sing pindho sing apa-apa. Ngoten. Lah ndak sengaja kene numpak sepeda motor utawa nyopir kok. Gitu. Mak kelelap simpangan. Ya ora apa-apa lho. Ngono. Mboten napa-napa, tapi tetep baleni neh. Nggih. Aja tetep baleni neh. Lek dibaleni neh piye? Sing mboten akal iki sing niku. Ya dabutu titor paka. Pomo nyawang nggih napa kemawon sing ndak api-api. Wasul lan ngreksa sapa sira lisanaka ing lisan sira. Ilate nggih kudu dijaga. Fa inni mongko setune ingsun iku la uhibbu ora demen sapa ingsun, ora demen alfasikina ing pira-pira wong kang fasik. Ora demen Gusti Allah niku kalih tiyang fasik. Fasik niku mbangkang kalih perintahe Gusti Allah tiyang fasik. Pokoke sing mbangkang kalih perintah Gusti Allah niku dinamakan tiyang fasik. Lek munafik benten munafik njaba kalih jero mboten padha. Maksir lan ngekeh-ngekehno sapa sira menal istighfar saking maca istighfar wa linapsika krana awak sira walil khatiina lan krana wong kang padha lupa. Tapi lek istighfar niku nggih ora awake dhewe tok. Gawe awake dhewe tok ya penak. Tien-tien sing wis bolo-bolone dulur-dulure kanca-kancane diistighfari. Dijaluk ning ngapura. Ngoten lho, dijaluk ning ngapura. Pun tombalike dateng kita piyambak. Aja waleh-waleh ndongakne njaluk ning ngapura teng kanca-kanca ingkang tasih gleleng-gleleng. Kersane terusik napa niku wau atine sehingga boten gleleng. Pun to manfaate balik teng awake dhewe. Makane teng roten niku napa? Aslih napa maksudin? Aslahal ye. Aslakar apa? Ayo. Tilaan. Nah, lho aslahallahu umurul muslimin. Ngoten. Aslaha muga-muga kula aturi bagusaken. Ngoten lek aslih ngoten. Lek aslaha muga-muga bagusi sapa Allah umurul muslimina ing pira-pira perkarane wong muslim. Dadi kuwabe didongakne supaya bagus. Enek srif barang enten niku apa meneh Padar? Sarafallahu syarral mukminin nggih. Muslimin. Mu'din. Sarafallahu syarral mu'din. Sarafa niku ngingokaken. Nggih. Sapa Allah sarral mu'din ing olone wong kang gawe lara. Ngoten niku dadi dongakne kabeh. Mboten donga awake dhewe. Nggih, mugi-mugi kita sedaya kanthi lantaran tiap malam Rebo nglumpuk nggih. Nglumpuk niki
Allah menjauhkan dari kita dados tiyang dolim ngoten. Lan anak turun kita nggih ngoten. Dadi kanggone teko anak turune awake dhewe teko putu-putu, boten awake dhewe tok. Nggih boten ngerti lho. Lek sok putune awake dhewe nggih paling boten mamangane sing tak gelem mondok awake dhewe ra mondok terus malih putune gelem mondok, buyute gelem mondok lantaran bendino mengirim Fatihah datang tiang alim siti Fatihah Mas Rudin niku wau tiang alim tok. Tiang alim tok. Dengan lantaran itu insya Allah Allah memberi petunjuk pada kita semua. Allah mematikan kita dalam keadaan iman lan Islam. Amin amin ya robbal alamin. Umur kita mugi-mugi diparingi panjang di dalam taat datang Gusti Allah. Bolak-balik kula aturaken umur dawa lek nenek taat datang Gusti Allah ora enek baik. Jadi umur dawa niku nggih kedah damel taat. Amin amin ya robbal alamin. Wa auha Allahu ila ba'di anbiya'i wa alam bisawab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana Mamago ya wasi'al karomi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin warjalal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam rebu teng pundi? Bano sampun. Nggih Pak Saifuddin nggih. Oh nggih. Kula lali masa diwalik. Biasanya urut nggone Mbah No Pak Saifuddin Mbah Haji Salim tidak diwalik nggih. Nggih Bapak nggih, mugi-mugi kita diparing kesehatan dening Allah Subhanahu wa taala saged ngrawuhi. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum Muhammad. Intanya. Ampun. Nggih. Thank you.